jenengan diperintah niku Bu kan ampun deleng sapa sing ngomong. Halo Bu ya paham apa ora Bu? Jenengan diperintah gue aja deleng sapa sing ngomong tapi dideleng apa sing di omong. Jenengan diperintah kon aja deleng nggo metune tapi dideleng apa sing di omong. Iya lah. Walah. Ya alon-alon ya, kamu ngaji karo wong tuwa dadi. Mandan apa ya wis alon pikirane setengah mandan okon dadi perlu. Mulane alon ngajine. Jenengan diperintah aja ndeleng nggon metune. Tapi diperintah tapi dideleng apa sing di omong. Paham ora? Contoh. Umpama enten pilihan, pemilih ya Pak Lurah. Sing pertama anak pilihan nduk. Apa Bu? Berarti nduk mau ngene. Ya telur. Nduk niku metune Kang. Ngomong silit sapa gue? Ayam Ora apa-apa. bisa sidik. Ya bener tapi kan ayam itu lebih halus itu. Ngomong sidik di spekter. Endok niku metune Kang ayam. Sing nomor loro ana wong wadon alas malam. Wonge ayu banget. Putih ngungguli upah. Bahkan yang ngombe kopi ini keterawang tuh bulu, masya Allah saking putih. Tapi sing metu Kang Irung rupane ijo apa gue? Angger pada diwadahi plastik, mereka milih endok apa ijo-ijo. Padahal endok metune Kang cilik. Paham ya? Aja ndeleng nggon metune tapi dideleng apa sing di paham. Yuk moga-moga ketika ada kegiatan sinten mawon ngaji di Amerika semangat. Allahumma amin. Ya Bu? Semangat? Mangkat? Temenan? Ora kaya yo ribet. Umpama ngesuk anak Raja Barmaning nggih. Terus bareng karo undangan BLT. Jenengan mangkat ngaji apa BLT? Semoga-moga sing harus semangat ngaji ya semangat BLT penting. Nggih Pak Lurah. Teng mriki kata sing milih BLT. Oh, BLT penting buang tangga ora uli BLT lho mencucu. Nang kene kuwi anak tunggal e. Wonge mangkat ora? Ndi ngaco. Semangat. Ya selawatan dhisik jambire wis. Ya apa delok jong lho. Awak waras alhamdulillah. Itu bisa penak kok Pak melu morning nggih masa kore betok ora alhamdulillah. Awak waras alhamdulillah.